Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa dengan TRS Voice. Teman-teman, tadi saya baru pulang dari Mojoseto ya. Dari Mojoseto kemudian karena sampai pagi tidur sebentar, kemudian ini mengedit. Ini perjalanan saya menuju ke Mojoseto habis maghrib ya, ini setelah rel kereta api di utara rumahnya Mas Akbar Salam. Perjalanan ke Mojoseto sekitar 20 km teman-teman, menuju ke arah Surabaya, kemudian ke kiri ya, masuk ya di wilayah Kecamatan Gundang. Teman-teman, saya tidak sabar ingin menyampaikan ada part tertentu di lakon Romo Bargowo, Banjaran Romo Bargowo, yaitu dikala ternyata ibunya Romo Bargowo itu selingkuh. Kemudian ternyata Romo Bargowo adalah seorang alguju kerajaan. Apapun tugas harus dilaksanakan, tetapi satu sisi adalah seorang ibu. Seperti apa yang semalam saya saksikan, walaupun sempat hujan ya, tapi akhirnya penonton kembali lagi. Penonton hujan, sudah pakai payung tapi hujan semakin deras, tapi akhirnya setelah terang penonton kembali lagi. Inilah situasinya, saya mulai berangkat. Kemudian langsung saja teman-teman, tidak sabar bahwa nanti video ini saya ambil semua. Cerita lainnya akan saya buat cerita serial. Bagus sekali Mas Akbar Salam, luar biasa teman-teman. Jadi melebihi ekspektasi saya ya. Oke, ayo kita saksikan teman-teman. Durung percaya rasane atiku yen aku durung nyumurupi pakartine Renuka ibuku. Yen mung jare Rama Begawan Risanggeni durung bisa manteke rasane Jamadagni. Jajal Jamadagni tak pengen weruh secara pribadi. Teman-teman, ini adegan Dewi Renuka yang sebelumnya sudah ketahuan ayahanda Romo Bargowo, tetapi akhirnya karena rindu setengah mati tetap ketemu lagi. Seperti ini ceritanya teman-teman. Simak biar tidak gagal paham, biar Anda memahami cerita ini.
Wong ayu renuka kaya jagat iki tanpa timbang. Katresnanipun Kakang marang Yayi Renuka kula rasaku kumrangsang kepengin lan kumacelu daya-daya saben dina mung tansah ketemu aduh memane sing ulat kang katamanas mara yuk tutup ngomongannya ngilang kera sokan sama tresnaku sujud wektu kang suwe wis ora kena diitung cacahe nggonku sapatemon kelawan sira wong ayu renuka mula kang sapa iku ayo lelumban marik madu kosok kang sari-sari sirnakno rasa pangrasa kang ora kepenak awit ning kene sing ana mung aku kelawan Siadi layak bopo Risanggeni wis ora duwe rasa pangapura maneh marang renuka ibuku jebulane kaya ngono pakartine Sentana Maespati lakon tak diangkat ilang nyawamu ayo takon dan nengok Yayi mangawurahan pengarane ngajurit bangmakuru bangsa
Sedaya putula para pandriting turangga hesti miwang dwaja kang kagitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sedit sapa iki ana pawongan kok demit rambute brintik tambuh marang aku Jama Dagni anake Renuka ya pancene kaya mangkono dina sakmengko kowe ngakonana yen to kowe kuwi anake wong wedok ingkang dedembri jagat wong wedok sing mlorot kembene aku andhane Adipati Citrarata jenengku Lingga Garda ya kene kowe wanuh-wani ngendak sikara marang sesembahanku dina sakmengko sesembahanmu kon maju mrene tak ngene giateng dase wani bergonjak marang ibuku Renuka ora kok jenenge bergonjak pancen padha senenge pancen padha geleme ibumu ki pancen wong reget mula ora usah melu-melu belani dikaya ngopo lan kepriye kae sing lairake Jama Dagni ora kedukung minggat pecah yasmu dina iki etan ngemping loro Genjapati merangi fatal graciamu leno kaprayitnan lair kawan batin ketandangan kring Lingga Garda tebya datang melengsat kamu kakon loncat nyawamu dina iki Jama Dagni
enggal nang tata krama wani ngajar kelawan Nayaka negara Maespati. Ayo rasah melu celeng boloten kebolatangan kowe prajurite Nayaka Maespati sing wani bergunjak ibuku. Oh, nek rangale lakon tak oke sak dosamu cobanen.
Ah! Ah! Oh! Ah! Sewu bareng maju, 100 bareng ambrus. Urung ngetok irunge Citrarata sing bergunjak ibuku Ki Jamodagni. Sandak tangane Jamodagni kelakon drendhok ngamun-amun. Endi liyane? Simbok, oh. Pirang-pirang ukara sing arep tak ucapke ning ngarepmu kabeh mau mung mandeg sesak ana ing guluku. Ilaku kaku mergo kowe mbokku. Kemang opo? Kemang opo kudrate pangeran aku mbok konekseni tumindakku sing kaya ngono. Opo lupute bapak? Opo dosane anak-anakmu? Kowe mentolo gawe lakon sing gawe regeting pertapan Jatisrana mbok. Jamodagni, aku rumangsa wis ora kaya dadi menungso. Tumindakku sisik kesluru dalan buntu. Kawanitanku kebuntel nafsu. Ibumu wis ngetok jejemberi jaganan. Rasaku wis mati. Ragaku ajur, kawanitanku wis rojak-rajek. Mbokmu mung dadi wong ingkang eli ing kekalen. Jamodagni, ora ana panebus sing dedosan kejaba mung patiku. Aku wis krungu kabar yen to aku bakal dipidana pati. Sing mateni anakku lanang sing tau tak gembel 9 sasi. Ojo tak kanggo tido-tido yo nang. Kake aku patenono. Ora. Oh.
pirang-pirang lelakon pahit getir kabeh padha disandang lan dilakoni. Renuka ibuku, kowe mertobato elinga marang dalaning bebener. Mbok menawa isih ana umup-umup dalaning pangapura, pasrahno kabeh uripmu menyang sinata jagat iki. Aku bisa nindakake pamratobat lahir kelawan batin, nanging aku dok luwih dhisik cumodani. Aku tak wiwit sesuci diri supaya ketrima sing dadi panembahe simbok Mulyali. Rewa arsa sesuci jejamas ing Tlaga Madirda. Ing tata gelar Sang Dewi Arsa mertobat mring Hyang Agung. Nanging sejatine amung golek lenane putrane nenggih Risang Jamadagni. Wus pantok pepuntoning tekad tinimbang rereget jagat anggur boyo tekeng lampus kawusa kocak. Dupe muninga ingkang putra kirang prayitna. Sang Dewi sigra ngunos patrem seblak kang pusaka keris jinajahake butul walikat. Pecah Sang Dewi kumambang ing toya. Sesuci kok suwe men. Simbok Renuka wis rampung apa durung lehmu jejamas ana ing Kali Madirda? Simbok!
sang Jamadagni remuk rempu tatas rontang ranting kambah ing yoga kaprawasing inggih ingkang minangka dadi lantaranging gesangira sang Jamadagni wis atinggal donya mlimpe sang putra kinasih gilang-gilang wandane utah ludira meles kang ludira kawang-wang anelsi sarira sakujur kawelas arsa sang Dewi Renuka ing pangrasa dadya sumber papa tutu ing jejember mendung ireng sinelotatik miwah ocehing bence manuk olik amethuk layon kaya-kaya saking katebian ana swara kenthongan pring ingkang uluk-uluk munyaku menclang kaya hambedah bedhao jantunge sang Jamadagni ora mikira kowe nglimpe aku suduk sarira kaya ngene dadine lakon kowe mati tenan Simba kowe tega ninggal aku Bapa risang iki piye Simba mati tenan opo bumi kunjing gumaluduk guntur keletuk jagat wis kuncatan adil dunya wis bubrah langkrah jagat iki wis kelangan kabecikan kono kene kebak dursila akeh wong cidruk wong tuaku dhewe yo ngono bapakku pendhita sing ra gelem nampa kanyatan ibuku Renuka jarak parang susila wong Maespati yo ngono ora jejeg kasatriyane ngrusak pagrayu nyures Tursijo para satriya Maespati padha picek matane Diwas uripku sakutuhe tak udhoke kanggo mulyaning bebrayan gedhe jebul tinemune muspra kaya wong sarah bau wong urip ora golek dalan padhang ning malah padha gedheke maksiat aku wis ora sudi awor menungso aku moh dadi satriya aku kang bakal ngrangsang jagat aku dudu Jamadagni ning aku Rama Barga
kelap-kelap katon lerkencanging alis bersama andrum sabarang katulu sabarang katulu ukir moyak mayik saking jas baliwur sisan gawe bubrai cadatku wong Maespati yo melu dosa tumrap lakon iki ditenono sapa wae sing klebu golongane priyayi sapa wae sing klebu penggede lan jenenge ana radene petuk Rama Barga lak watung dasmu pecah. Adipati Citrarata ya Raden Citrarata. Nganggo Raden kowe priyayi Maespati. Ya aku Nayaka Maespati, aku penggede Maespati. Mut sapa iki ana menungsa gedhe dhuwur nggawa wujute wadung Jama Dagni Rama Barga kowe sapa aku Raden Setya Asmara ana radene kowe satriya aku satriya mut Syahala. Iki ora wani. Kowe iki suci. Ora nate dolanan wong wedok. Lambene kaya pemain jaranan. Sing ngarep bojomu iki. Mboten bojo kula. Lah sing ngarepmu ki sapa? Bojo kula teng griya. Sing ngarepmu gendakan kula. Mut. Deni operator. Kowe arep budal ning masak mriki karaoke ning Guyangan. Mut. Praginjang pak pakong bu barang di negara wong kali coding ngetan ilinge iki tak ulun nger Bargawa
Mandeka luwih dhisik. Yen ora ulun cepet mesti wae iki mengko bakale sangsaya ngombro-ombro. Ora murunga jagat iki mengko mesti bakale giduh merga saka pangamuke Bargawa. Kuwi Dewa Narada. Ya pancen bener. Ana ngopo kuwi dadak ngendhek lekase Rama Bargawa. Ngene ya. Pripalungguhan iki pancen bener sing dadi sumbere pasulayan kuwi mung werna papat, siji bondo, loro wanita, telu kawasesan, angka papat panguwasa. Mula yen menungsa kuwi wis bangkit nyingkirke rubeda wijining pasulayan, yakni bakal lumintir nugrahane manggon ana jagate keluhuran. Kuwi nek kowe gelem Jawa Dagni. Ya mung ujiwane aku wegah. Uripku tak sengaja kaya mangkene. Aku moh awor menungso sing pakartine kaya kewan. Luwih becik Bargawa urip ana alas awor karo satu wana. Luwih becik tinimbang awor menungso nanging patrape kaya kewan. Nanging sediamu sing kaya mangkono kabeh kuwi mau kleru Bargawa. Kleruku mapan ana ngendi? Ngene ya Bargawa. Sing nyidra resmi kelawan ibumu kuwi mung sajuga ya kuwi Dipati Citrarata. Nanging sak pethuke menungsa ndok pateni sing ora ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan perkara iki. Kabeh melu dadi korban kagepok lawan wadungmu. Apa kowe ora kecilik? Apa kowe ora kecilik lamun besok ketanggor kelawan sawijining menungsa ingkang sembodo malik jagatku Bargawa. Tiwas kebeneran. Ora nek gulungan ya. Tiwas kebeneran lamun ana satriya sing kuwawa nguntapke nyawaku. Lamun ana satriya sing sembodo nyampurnake sing dadi uripku malah aku seneng. Malah aku bungah. Ya titenono. Mbok ana jaman kapan bakal kelakone. Yen ana satriya sing ketondokan Bathara Wisnu, kowe kudu ati-ati Bargawa. Ing atase lunga maklepat ewadene ucape Bathara Narada sing pungkasan gawe brindinge wuluku. Ya tak enteni nganti jaman kapan wae endi menungso titis Wisnu. Sing carita jaman Maespati wis lumaku tebih. Ratu Maespati Prabu Hiryawadi wis nurut marang Kasedan Jati. Putranira Prabu Hiryawadi akekasih Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang jumeneng Nalendra. Lumereke wanci pepatihira Sri Arjuna Sasra ingkang kekasih Bambang Sumantri wis gugur. Awit lumawan tanding ratu ngalengka Prabu Rahwana-raja. Sagugure Patih Maespati nenggih Bambang Sumantri. Patih Kartanadi ingkang anyulihi kelungguhan patih. Nanging senadyan pepatih Maespati wis ana kang anglenggahi paramdene Sri Arjuna Sasra kedlarung anggenipun anandang ingkit awit tinilar Bambang Sumantri patihira kang dahat den tresnani.
Ana parigawe apa kumembeng waspanira Aduh sinuwun lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun estunipun waleh-waleh menapa sampun sawetawis dangu kula kepengin munjuk atur ing ngarsa paduka Sinuwun Sang Prabu tanah sanes kejawi muhung kawontenanipun raos kula ingkang tansah melang-melang kados nilar jejabang maksih abang wonten tepining dalumbang sinuwun setunggaling hari maleming sukra wancawarna kula nyupena negari Maespati kadi keblabaking toya bena sinuwun. Mring kaupaman tan pegat mring pangestine sanget mboten nyinten mbok bilih Maespati kerawan paduka Paman Bargawa jagat menika sampun kebrebegen dening kondang kumandhangipun Paman Bargawa. Aduh Paman anggen kula ngupaya paduka prasasat njajah desa Milangkori ingkang mekaten mbok inggih Paman kepareng nyupet semanten anggenipun paduka tansah damel pepejah monggo kula boyongi manjing wonten lebeting pura negari Maespati ngayomana gesang kula Paman. Wiwit saksedane ibuku Renuka aku wis wegah awor manungsa uripe Bargawa mung mapan ana tengahing alas manunggal lawan satu wana. Aduh Paman kepareng paduka nyawiji dados ajuga mapan wonten negari Maespati mriki Paman. Aku ora gelem nyanding kamulyan, aku ora gelem kawibawan, aku wis sumpah moh cedhak karo satriya nadyan satriya mau isih sedulurku dhewe mergo jiwa satriya ku sejati nileleteking jagat manusmani janji laknat batine lan ngucape babar pisan ora tau gathuk. Ngerti yo saksidane Renuka ibuku sapa wae sing dadi satriya kuwi kabeh dadi mungsuhe Bargawa. Ingkang lepat menika leluhur-leluhur kula. Mila sumangga kula dherekaken manunggal wonten Praja Maespati Paman.
Kowe aja duwe panyokro bawa lamun aku gelem lapor karo kowe. Negaramu saiki wis ora tentrem. Tegese anggonmu nyekel negara iki durung kasil. Kowe ora bisa dadi ratu kang sejati. Mongko wong dadi ratu kuwi kudu duweni daya panguwasa kang gedhe. Yen ora kedunungan panguwasa gedhe ora bakal kuat menungso mau dadi ratu. Ning tak sawang kowe dadi ratu mung buru butuhmu dhewe. Nyeneng-nyenengke kulawargamu. Kowe ketungkul lelangan karo bojomu sing cacah 802. Nganti negaramu diserang dosa muka. Senopatimu akeh sing padha mudhar mlebu Sumantri ponakanku. Negaramu geger ning kowe malah seneng-seneng karo bojomu. Kowe ratu apa? Hanenggih pusakane Sang Bargawa ingkang wujud Gandewa Kyai Bargawastra. Kyai Bargawastra hanempuh badane Sang Nata Maespati, mekar sarirane, 7 gunung gedene ngebaki jagat. Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana dalah dudu karepe dhewe. Bapa paman sing njaluk dipunjung karo anake lanang. Bargo. Aja to mung kowe yen aku wis bledos ngene iki jagat wae bisa kulung. Mukilah ing sekaring bawana langgeng. Arjuna Sasra
Ulun Bathara Wisnu kang manitis ana jiwa lan ragamu. Tak kandhani ya. Sing jeneng Bargawa kae wong bingung. Uripe kebuntel nafsu, nafsune nafsu amarah, atine dikuasani dening rasa ngigit-igit. Kebrongot dening pedhese lelakon. Nanging ora mbok ademi nganggo rasa kawicaksanan, nyatane bareng didumuk kekuranganmu, dituding salahmu kowe nesu. Banjur mbok tandingi kanthi cara adu karosan. Ngerti yo? Bargawa kae dudu tandingmu. Kae lagi diuja sing dadi kawengisane. Sapa wae wektu iki sing wani nantang karo Bargawa padha wae karo masrahke patine. Kepeksa nuwun nuncat saka jiwa ragamu ya Arjuna Sasra. Aja dikira aku gumun karo kaprawiranmu. Kowe tak tibani Gandewa Kyai Bargawastra malah dadi butaya. Yen kowe kuat nampani wadungku, cetha kowe ponakanku wong pengpengan. Muncalke wadunge tan waspada sang Arjuna Sasra ketaman wadung Nyai Parasu dadi lan patine gugur pecah ngadeg risang Arjuna Sasra sigar dadi loro. Oh